Gusti Agung kuwi ana. Dadi panengah kabeh sing dadi perkara. Sing saiki kowe kabeh wis ra wedi padha. Kapitunan pro ratu kanthi bendu pranaku. Rakyat iku kabeh wae sing diayomi. Ora bisa kowe pro ratu tidak raji. Amarga kaanggep sudra. Kabeh duwe cokro sing luwih upase ketimbang raja kocokro. Apa kowe rumangsa roh jasadmu bisa ngrungkep ibumu? Ahan dongane para manusa sing mbok dolini. Gunung duwe roh sing bisa ngukum tanpa prajilan. Kebuki wong-wong sing seneng dolanan kekuasaan. Dalam ngono garis iki sing batasi bumi merdeka. Nek kowe pro ratu ngliwati batas, bakal tumetes ludhamu. Ditumbal jeneng priangan amarga laku nasarmu. Ora ana makhluk sing bakal tetulung amarga derajat rakumu. Gusti Agung kuwi ana. Gusti Agung kuwi ana. Gusti Agung kuwi ana. Gusti Agung kuwi ana. Do elingno. Iki bumi suci, bumi ne para wali. Ora usah sombar, ora usah kibir, tan wurung kowe padha kene. Patekmu padha dialusno, pikirmu dilurusno. Tan kacandhak wahyu kanthi cara durjana. Ora apa-apa kanggone kowe para ratu sing padha tumpul. Tidak tetap genia sing luhur lan suci supaya nyepeng wahyu kumandul amarga bening ing pikir tansah endap asor lan wicaksana. Dadi sira ratu sing adil amengku buwana. Gusti Agung kuwi ana. Gusti Agung kuwi ana. Gusti Agung kuwi ana.